Ya cari manis kembang melati melati juga orang manis jauh rumahnya jangan ikut kowe nanti kepincot jangan ikut kowe nanti kepincot kepincot juga orang manis jauh rumahnya nyai lulur ya nona digawe wuyo nyai lulur ya nona digawe wuyo wuyo nalendra satria ing Madukara ayo nyai lulur saking kayo dasar ayo nyai lulur saking manusa nyai lulur yanona kasih dewa layong dilayong yanona sagar ayong dilayong yanona sagar pelayong ayong nalendra satria ing Madukara saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati juga orang manis jauh rumah jangan ikut kowe nanti kepincot jangan ikut kowe nanti kepincot kepincot juga orang manis jauh rumahnya lulur ya nona ing Sotimbali nyai lulur ya nona ing Sotimbali imbalona nyai lulur disuruh nari dasar ayo nyai lulur putri ngayojo dasar ayo nyai lulur putri ngayojo nyai lulur sing dewa layong